Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goplo. Halo pemirsa, selamat aktivitas. Halo. Nah, selamat aktivitas pemirsa. Ini mau buatin kopi Mas Anto, guys. Tuh, di kegiatannya akhir jadi apa ini potong pemirsa aku. Lah ngurus SIM, ngurus KTP, terus takut tagihan karo bose. Ora sempat pemirsa aku potong soalnya ini anakku melok ki rewel kadang purek ngejak mulai. Ya wis. Gampang. Sepentingnya apa? Urusannya sebar, guys ya. Aku gak ngerti ku karena memang ya Mas nek ngomong Mas Anto mulai gini ngurus-ngurus memang wong loro usah siji nunggoni anake dolanan jenenge anakku ki yo sine bocah sakmono guys yo urung terarah olehne dolanan kadang isih nakal karo koncone nyawor ngono kula dadine yo nek ngurus-ngurus kudu wong loro karena Mas Anto kan KTP niki kena akhir pemirsa yo tidak dilaminating atau dipres ya, jadi ini gampang kena air terus menjamur hilang deh. Nek Mas Anto order di pabrik-pabrik kan harus ada tanda pengenal alias elektronik KTP. Kuwi ditolak pabrik terus kan yo mengganggu pekerjaan toh pemirsa. Karena yo wayahe milik Mas Alek yo. Jadi ini yo sekalian lah kok nama pelayanan publik ayo cedak nama pelayanan publik ae padha ae. Nang kecamatan Cepu juga bisa, tapi kan karena arai sekalian baik. Terus juga aku juga perpanjang SIM pemirsa. Ya, aku perpanjang SIM karena SIMku sudah mau habis mumpung Mas Anto di rumah. Sebenarnya masih seminggu lagi sih. Cuma kan nek ana Mas Anto kan aku jadi isa ana sing ngreweng bocah ngono lho guys ya. Misal anak pure dijak metu dijak soalnya kan aku yo nak yang paling lama kan menunggu antrian terhadap orang-orang yang lain ya. Banyak orang lain juga yang antri, warga yang lain juga ikut ngurusin kan yo. Mesti antri pemirsa, harus tertib. Jadinya yo nek gak ambek Mas Anto aku nggak bisa. Jadi sekalian pemirsa gaweane dilakoni sekalian. Ceritane guys. Yo iki yo memang apa anane karena butuhan yo marek-marek gak tak critakno gak bar sebenarnya memang wayahe pajak motor cuma tak barno sik sing sekirane iki wis urgent pemirsa yo koyo KTP Mas Anto SIM nek Mas Anto mulih neh wayahe pajak motor juga gaweane akeh guys nek diceritane ora bar ya butuhane ora bar nek diceritakno sabare kontene ku kegiatan lebih banyak dan baik buruknya luwih ketok di luar konten. Gini yo. Ya no sing takok kapan Mbak main ke rumah ibu? Aku main ke rumah ibuku ki yo nek bojoku mulai, guys. Sebenarnya dhewean yo iso-iso ae, cuma memang pas kebetulan ada urusan yo sekalian. Kene kono iki yo adoh lho guys yo. Watak udan nang tengah hutan. Soalnya ki lewat hutan dapat tak jelaskan gak setiap hari aku ke rumah Jepon iku ya pemirsa yang mungkin bagi yang nonton atau yang kemarin komen yo pokoknya mesti kebetulan terus lah nek Mas Anto mulai yo nek mamane darurat Mas Alek loro apa piye yo aku rono dhewe guys wong rumah tangga dhewe ku yo ora mungkin anjal rono rene nek kecuali nek cepuan aku kepentingan konten ora apa-apa kuwi kan kerja nek nunggune wong tuaku nek bener-bener setiap hari rono iki yo boros bensin kita harus yo memperhitungkan tolas juga omahe wis nang kene iki yo nang kene niliki seminggu pisan 2 minggu sekali karena memang instansi kantor-kantor iki memang di Blora sana iki dari Cepu yo agak jauh maneh ana satpas keliling samsat keliling ku yo kuwi tapi nek samsate motor bitku iki Cepu kok pemirsa nggone temene tante Dini wong Tambak Romo. Dadi yo gak adoh guys. Ya. Iki muga-muga engko
untuk info orderan kok bos. Nek kono info orderan kono Mas Santo nganggur ya ora duwe dhuwit pemirsa ngono. Nek kene ala ketang ngalor ngidur mangan saonone, golek-golek saonone ngono guys ya. Jenenge rumah tangga itu seperti itu pemirsa ya. Ngono. Ya wis ngono kuwi muga-muga dongakno ndang kerja soalnya wis nyukupi kebutuhan rumah iki ya wong lanang guys. YouTube iki apa leh? YouTube iki dolanan. Gak iso dipastikan aku ki merintis pemirsa YouTube iki dadi yo daripada maksudnya iki ora ana kerjaan liya nek isone YouTube yo tak lakoni sithik-sithik engko celengan guys aku ngono ae ya kucingku iki bingung pemirsa ibuke mati golek ibuke sano karep dijaluk adikku lho nek meteng anake lho ndelalah malah mati kemungkinan ae kan ya jeneng kene deket sawah ya pemirsa jeneng tikus akeh iso duwe sawah yo ngobati tikus kuwi wis hal wajar nek petani kucinge sing nritis kucinge sing sak parak-parak dipangan wong saurunge iki tak goleki ora ketemu-ketemu kok sehari semalam gak pulang kucingku ngono ceritane ndelalah ketemu wis mati aku ditelepon tonggoku guys alah yo aku yo ngono. Ya wis tak openi ana ya ini kok 8 sasi tak openi 8 bulanan pemirsa sampai anak-anak. Aku ngopeni kucing sampai mati kok, guys. Sing mati lara, sing mati umur. Wis misalnya nanti kita lanjut lagi. Moga-moga engko Mas Santo iso balik ndang nyukupi kebutuhan liyane guys yo, ya. Ya aku yo tetep bersyukur wong jenenge YouTube ki iso kerja. Dadi berumah tangga iso kerja wis matur nuwun guys ya rezeki wis ana sing ngatur penting sabar telaten ngono ae pemirsa ya mantep ya mangan sik sanggup budal piye pinter kok anggere gelem sinau yo iso kabeh kecuali kok nyopir ora godak oh ijo ta apik nganune kita berangkat muga-muga aja udan maksudnya teko omah udalan teko omah tapi kita ngene apa nih piye apa aku gue lem kuning kaboten no marai tuh anu pemirsa dikerakali apa di ciri apa ini
nggone Mbak Widi. Oh, tahu. Ya. Dibangkas sama kene ya. Walah. Bagi untuk sitokan. Amitan iki ya. Makasih Mbak Widi. Wah, iki tangguh masak. Nah, Cocok. Pak. Nggih, ajeng mantuk, Mak. Balik. Nggih, golek uwek. Tak rasani lho wis mulih poro kon Jepang. Pun. Salim karo emak lho. Kemang dolan kon dinang, Gus. Halo mbok kok. Salim Mak. Salim karo emak. Rodape neh wong tak kenal. Ya. Iki pe balik. Ya. Salim neh. Salim karo budene. Wah pinter. Iki pinter. Iki salim terus. Dadah. Aku sekekelan pemirsa leme wong wedok dinggo tidak. Cantik anaknya satu. Oh, Mbak Narti ya. Anak Mbak Narti ya? Apa anak Mbak Marti? Narti. Kadike. Lah iki lho ya, kembang iki lho apik. Inget ya, aku lho. Aku sendiri bibitnya karek iki lho, ngicir. Mare pitik lho, aku ora tak poti pitik. Meresahkan pitik. Walam. Ya Allah, jauhan ya Allah. Wes ono. Kereta ndi sing agek teko? Iki jam piro? Oh iya wis bener. Oh lagi mudun. Hati-hati ya. Jalan sih. Salim sih sama ayah kerja nggih. Sim sik. Sing ngono. Kereta ndi ya iki ya? Hah? Urung kereta nem. Iki keretane ayah. Ya saya nggak hati-hati. Gitu ya. Ya. Mau mangan lek mudun. Iya Bi, ya wis. Kira-kira mandek. Ayah berangkat ibu.